Ora usah akeh sing dirembug, ayo suka parisuka ngibur para warga masyarakat ing Pondok Mrican Jenangan Ponorogo kene. Iya. Iki awake dhewe ora dhewe uga dikancani pelawak kondang saka Sragen. Iya coba aturi jumeneng ditumpakke prau, Mak. Ya tumpakke prau ya. Pengumuman. Nah. Nek dalang kondang, Pak Anom, Pak Mantep ngono kae mesti mayang nggawa dagelan saka Madiun, dagelan kondang Cak Kirun. Bengi iki aku mau kalah. Nek Pak Anom nggawa Cak Kirun, aku nggawa Cak Kirik. Wis porem to, Nduk. Wis persis kaya kirik to. Lah iya. Ketap-ketipe barang wis kesis. Engko sedilok kas sak melet. Mas. Piye? Sok golek dagelan liyane wis. Dagelan liyane? Esuk kejak Pak Bak sing senior malah. Senior. Pak Bak larang aku golek sing murah kok. Murah tur gak. Ayo jenengan nek ngejak aku karakan karya aku sing kena mbok apusi ya. Sing gampang diapusi iki kowe kuwi kok. Ning kok ya mentala. Mentalane piye? Lah wong nepungke mbok ya sing apik. Lho kuwi wis apik lho kuwi. Wah, Pak Anom Surata beto dagelan Kirun. Keng Madiun nek kula nggo kirek nyun sewu napa kula kados kirek to, Pak? Nggih. Oh iya to. Nah. Nuwun sewu Bapak Ibu menika kados kirek napa mboten? Nggih. Oh. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu, matur suwun dan terima kasih atas perkiriannya. Ning kula nyuwun pirsa, Mas. Piye? Kula soal mriki nderek sinten? Ya nderek kula no. Jenengan telepon dawuh ngejak budal mriki. Iya. Gandeng kula jenengan ajak mestine kula semrindil. Iya. Ora bedane kaya anak sing dijak wong atuwane. Bener. Tegese upama kula anake jenengan bapake. Nah, para rawuh para tamu nek anake kirek pake napa para rawuh? Oh, ki arep ngasok-ngasokke dalang iki. Ya ora ngono, Mas. Dalang kok diasok-asokke. Nggih. Mboten ngeten kula dhewe jane ya gak trima lho, Mas. Gak trima piye? Wong jenengan niku seorang dalang. Heeh. Sing tugase babar wayang, babar kawruh, duduhke endi sing becik, endi sing ala. Iya. Lah kok diarani kirek, anu asu. Lah iya. Nuwun sewu, asu ki unine pripun? Asu uminine ya guk kuk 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 kuk. Lah malah teteh jenengan timbang asune no. Oh, lah kejebak aku. Kuwi iki upamane ngono lho. Contoh. Wah nek kenalan mbok yo kenali sing genah cetha niki dagelan DRS Joko Kamerun SH. Ora ndek wingi sampean tak telepon kok enek swara kemresek-kemresek jane pas ngopo?
Pangapunten nika keng Semarang, Mas. Wih, kok Semarang? Neng ngebis. Nang ngebis. Nggih. Kresek-kresek ngono. Lah nggih numpak bis kula ceritane. Heeh, terus piye? Keng Semarang gandeng Bali mboten nggo kendaraan kula numpak bis Mandala. Bis Mandala kok Mandolo piye to? Mandala ki nek bahasa Indonesia, Mas. Nek basa Jawa. Awake wong Jawa cukup Mandala. Oh. Indonesia A, Jawa O. Oh, dadi nek A ki Indonesia, nek O ki Jawa ya. Lah nggih contone iya. Heeh. Ngono kae. Kontal Lah kula niku jari A karo O. kontal Kon wah nek ku dereng kula sinau, Mas. Oh, Sesuk sinau. tak sinau engko tak WA. dewe ae. Ayo. Keng Semarang numpak bis niku wau. Heeh. Angkahipun niku ajeng mandeg tenggen Partomino sing cedhak omah. Pertamina piye? Pertamina. Pertamina. Kuwi nek Indonesia Oh iya nih. Jawa O, Mas. A dadi O ya. Sirip Oh, iya. mudhuk tenggen Pertamina keturun. Terus Bablasan teko terminal. terminal. Oh iya, terminal. Lah tegese teko terminal. Terminal. Kok terminal? Indonesia niku Mas awake wong Jawa nggawa Jawa Oh wae. iya nih. Mengher- Nek kontal. Kantil. Kancil. Terus piye? Lah awake wong Jawa ya menghargai basa Jawa. Contone kados niki malam 1 Muharram, Heeh. tahun baru Islam. Ning akeh sing mastane iki wong Jawa akeh sing prihatin. Ya. Mula rak enten iki, oh iki malam 1 Suro ayo mlaku-mlaku. Ayo munggah gunung. Ya. Niku lak tegese menghormati tahun baru. Baru. Islam menika. Ya. Seneng Mas nggih. Dalu niki sowan sing nonton akeh Wakeh. sing nanggap parang-arang. Lah iya. Sinangka parang-arang. Ning kula pitados Pitados nika wau sinten Pak Joko nggih pun ngendikan paring dawuh. ngendikane piye? Niki bedak Surawayangan, Pak. Kalau ben sing nang Kilen, Mas. Pun 17. Nek sing teng mriki nembe pindah niku. Saene dancekne bedak Sura, Pak. Kula. Iya, ning rencana sok tahun ngarep ora nganggo dagelan Kamerun kok. Ora masalah. Ora masalahe. Rezeki ki nek sing endem e. Oh ngono. Ha mbok ora mboten jenengan gawa nek pancen aku ndek rezeki alhamdulillah engko nek nggon liyane. Nyapa piye? Menungso ki karek lakone kok. Oh ngono. Nek ngger gak di kuwi nek mesti dibedhek karo Pak Yogi. Iki ku sobat gak dagelan. Engko ora udan mesti ngono. Udan ya aku yang duwe rencana no. Pripun? Kathokku tak nggahane gendeng no. Walah, lah nek udan gendeng kathokan apa? Wong kathok nggur siji kok arep ngunggahane gendeng iki lho. Nah iya no. Duwe serepan no. Nek sing kula gumuni, Gumune piye? sinden iki bothok sinden kelakon. Oh lah semene coba ditepangke sik sindene. Heeh. Saka kene, saka kene. Sik, tak iki tak make. Heeh, dimatke sik. Sing pitu kaya midodari, Heeh. Sing pitu kaya widodari sing siji reca gladak. reca gladak. Lah nggih. Niku wau ajeng Mbok Dik, ayo bareng aku Dik. Piye? Mboten kula makasih ning Pak Dalange kon bareng. Aku takut kamu nodai Mas jare. Lah kek ngono kuwi iki carane piye wong ya mangkok nggo wadah manggis. Ketoke wedok nggih bolinggis. Iya. Coba Mas Kamerun iki ditepungke sik saka mepet dalange. Nah, Nderek tetep pangan. pangan. Nah, Paring asma sinten? Sugeng dalu. nggih. Saklare mbok menawi. Ajeng kula ceklekne nek kleru. Nggih, Sugeng Mik sitoke coba. Mati kabeh. Lah piye apa penake turu ae? Mboten. Ya aja. Mustika Mustika Madu Madu Lestari. Lestari saking Saking Karanganyar. Karanganyar. Para rawuh para tamu mbok bilih dereng sami tepang menika Dik Madu, penyanyi primadona Karanganyar. Anyar. Primadona pribadi manis gondol kemana-mana. Aja mrengut sik, pribadi manis iki tegese pasuryane yo ayu, kepenak disawang,
suarane ya becik. Gondol kemana-mana ki akeh sing pengen gunakake sliramu. Iya. Aja kleru panompo. Takoni mbokne sapa? Lah iki kok ngungkap yang lalu. Ngungkap yang lalu. Ingkang yang lalu piye teko isik, mboke sapa? Ayo sing mirsani ben cetha nek kuwi anake dalange karo mbok sik ngono to. Putrane sinten, Dik? Ibu Eka Suranti. Eka Suranti boble panjenengan nek mirsani wayang Eka Kebumen. Eka Kebumen. Nika mbok-mbokane niki. Nggih. Pak-pakane nika. Wis masa lalu kuwi. Piye mboke kabare piye, Nduk? Mboke. Sehat? Nggih. Cek penak ora? Anu maksude Pak anu sehat ngono maksude. Oh sehat ya. Ya alhamdulillah. Mas. Iki di streaming lho. Heeh piye? Iki mau Mbak Ayu kono di streaming napa Mas? Niki kula kirimi. Niki Mbak Ayu ki nonton. Iki nonton lagi? Lah. Ya wis ben nonton ora apa-apa kok. Dik, madu sebelahnya. Sik. Iki umpama cara buah nu buah apa? Ya. Kudu mikir dagelan cerdas kok. Niku umpama buah nek kula sing ngarani buah klengkeng. Klengkeng tegese Cilik wujute, najan to larang regane kula percaya enak rasane. Ya. Sing mangan sapa? Sing mangan paling ora ya Pak Camat. Iya. Selanjutnya kirinya Selanjutnya, paring asma Nggih, delek tepang kula Lintang. Lintang saking Karanganyar. ugi Karanganyar. Nggih. cara buah apa Mas Kamerun? Nek niku cara buah Gedang Ambon. Tukune. Lah urung mesti Mas Gak ngerti. sosok ya tukune nggone Pak Joko kabeh do ngeteri. Oh iya. Gedang Ambon tegese? Najan to ora pati gedhe, Heeh. ning rasane arum. Weh, sing mangan sapa Mas Kamerun? Sing mangan Pak Lurah. Iya, Pak Lurah. Lanjute Mas. Jejer. Heeh. Wah. Oke iki. Sapa iki? Asmane sinten, Dik? Nggih, dipun tepangaken nami kula Rindi. Rindi dari mana? Dari Tulungagung. Oh, Tulungagung, wetan kono. Masih kuliah Masih semester semester 6. 6. Cara buah apa Mas Kamerun? Niku cara buah paling boten semangka non biji. Weh, tegese? Disawang ora patok nek diswigar biak abang kotos-kotos. Wah iya, sing mangan sapa? Sing mangan Pak RT. RT. Wah, saya medun iki. Lanjut. Sebelahnya Sebelahnya. Nggih, sugeng dalu. Dalugi Cahayu Delek tepang. Heeh. Oh, Sela. Sela. Saking Blora. Bluro. Tratah Pantura. Nah iki tak condro dhewe cara buah no. Aku anggere mlutuh ini aku seneng aku. Buahe napa? Iki nek cara buah no buah melon. Ngerti Kok ta? saged? Melon ki tegese mesam-mesem njaluk keluar. Enggak. Keluar ngajak dolan ngono lho. Ora. Mesam-mesem njaluk. Ora mboten masalah jenengan sing jelaske, sing ngrungokke lho tratapan. Iya. Lanjute. Nah, iki. Iki pamerasahno ya. Cara kendaraan saiki. Mboten. Heeh. Kuwi rasa dikenalke. Lah ngapa? Jane sampean nek sak senti ngerami jane nyapa? Ketoke ora cocok ngono to ketoke. Anake lek kuwi kok Lek sapa? lek bak. Oh. Anu pekewuh, peh enek nang kene terus pekewuh kowe. Apa kula ki dagelan apa-apa karo kuwi sarwa kalah e. Apa enek dagelan joget serampat tok kalah karo kono. Kalah luas. Wis kalah sak apa-apane, Pak. Ono dadi dagelan. Asmane sinten Dik Ayu? Namanya siapa? Kula Diayu Kusmaning Tias. Dik Ayu Kusumanengkas. Kuwi pomo kendaraan Tiger. Tiger. Kalah. Kendaraan genti ra apa-apa. Pomo kendaraan Tiger. Roda Cara kendaraan Tiger, tegese Tiger. Wedi. Suarane antep.
Weh. Ti. Apa to tegese ti? Tiger tegese tidak rugi andekan Anda membeli motor Tiger karena dinaikin anteng suaranya juga mantap. Ah, ya. Mas, sampean iki dagelan po sales. Lho sak sirku to. Wong ngene kok pengerti nek aku terus entuk. Ger ger Nah, ger. Ger. ngalor ngidul gerangane mesti ngetutke. Nah, ya kuwi. Wes ngono ae. Lanjute. Sebelahe. Lanjute. Sing numpaki sapa sing numpaki? Sing numpaki sapa sik sing numpaki? Sing numpaki. Wah, aku ya sak enek sing longgar ngono wis. Sing longgar ngono ae. Ngomong liyane mau Pak RT, Pak Camat, tok aku sing longgar iki jane piye to? Lho, lah iki sing teko nggur Pak RT, Pak Lurah, Pak Camat tok Pak RW ijen, Pak Bayan ijen kok. Oh, ya. Ya sesuk ben tumpaki Pak Bayan. Lanjut. Sebelahe lagi. Diajeng paring asma sinten Diajeng? Nggih, Mas. Iki rada alus, model ketoprak iki piyayine anggun alus kok. Rada alus. Paring asma sinten nggih, Mas? Nah, ngono. Paring asma sinten Diajeng? Nggih, Mas. Nanti kaya kena stroke ngono malah. Ora lah sing nyauri ya Gus setugel Nanti kok piye? Uun. Oh. Nah iki mesti wong kene apal wong Medion ngono. Ya. Deun saking Deun. Medion. Heeh, cara kendaraan. Cara kendaraan iki apa dudu Beat Mas satunya? Apa? Scoopy. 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 Sekun. Pi. Lah iya ditegesne. Mau nek daraki sales aku. Jejer. Nah, sing numpaki sapa nek Scoopy ngono kuwi? Sinten? Sing numpaki sapa nek Scoopy ngono? Pak Bupati. Weh, Masa Pak Bupati numpak Scoopy? Ayo ben kok wong golek sing ra nganggo mlebokke kok. Walah. Terus jejere. Nah, nggih. Ning nek bojoku Mas. Bojone piye? Bojoku ki apa tak contohke kendaraan bangsa metik ngono gak gelem. Geleme? Sing nganggo personel. Moh Mas aku metik gur ditumpaki ra dilebok-lebokne kok. Lah. Lah kok iso nglebok? Yang satunya. Satunya ini. Lho, watuk iki. Pak De, Apa Ger? ya jonggir to, sing rada mesra sampean kan karo iki mau kan wis alus. Sampean saiki genti karo aku sing rada roman, pakai roman. Pakai Pak De. roman. Wong undangmu Pakde kok. Lho, kan ora apa-apa, nggone bapak gede ngoten lho. Peruh kowe. Tahu ndek men Pak De Oh, nggih. enten op. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu. Kok Waalaikumsalam. wilujeng, kula kan sugeng. Nek sugeng jenengan lak sing ngucap wong wedok. Nggih. Kula ki wong lanang. Keneng apa kok wong lanang nganggo karo wilujeng? Wilujeng tegese lah kuwi alune tengajeng. Napa? Lah kuwi alune tengajeng. Lah nek sugeng. Sugeng kuwi. Pokoke ageng ngene wis Mas. Lho, kudu dionceki no Pak. Kudu De. dionceki. Dionceki, ora karo nek ngomong ki setengah. Sugeng niku tegese jenengan sudah ageng. Oh, rumangsa aku cilik lho Pak De. Gedhe. Napane? Wah, rasa dikadakne iki lho kabeh pirsa nek ngono gedhe dhewe. Setengah-setengah wigah. Daleme pundi, Dik? Ora tak gawa. Tak kira bekecot. Ngalor kidul ke omah. Cara kendaraan apa iki? Aja kendaraan, Mas. Apa jalukmu? Nek iki mboten, Pak. Lah nek iki lak nggur sepeda, nek kayu paling ra mobil, Pak. Mobil. Aja mobil, aja mobil. Lah apa? Mergo nek mobil kan ditumpakane kan wong akeh ya ta. Heeh, ditumpaki wong akeh nek mobil iki. Mobil iki pamane kaya Ayla mesti wong papat. Terus nek Avanza wong 8. Saiki genti panganan ya, coba panganane aku ki upama panganane apa? Kuwi pomok Upama panganane apa, Pak De? lontong. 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 Tegese lontong. Ketoke butiran godhong bareng dibukake jebule nyunyur wong kelemesen le olah. Weh. Sing lemes kula sapa sampean? Niki pun ditepungke sedaya, Pak. Wis tepuke kabeh? Pun. Heeh. Jek siji to. Engko meri engko mutung mulih engko.
Winko nek nesu nguyuh lho winko. Kuwi somong to ya. Iso omong Dik. Iki Ditekoni sik. gandeng rodok beda dhewe. Berdirilah. Nah, Diko. berdiri. Karena semua sinden hanya Diko yang bisa berdiri. Tok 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 tok. Jarwanendra. Ayo ngadeg. Diampun digalak kono malah. Piye? Kalah pamor kowe. Nut kok piye padha lanange iki? Padha lanange wong awakmu nyandang wedok mesti mbok sing alus omonge, nggo swara wedok. Lah sale aku beda-bedane karo kancane gini ya. Salahe Gini ya. salahe kowe kok panggonmu pinggir dhewe ra gelem ning tengah. Lah kok nang tengah. Lah wong tak urutke kok kene kowe ya mesti keri dhewe kok. Lah kok ora dibedakno ditepane karo kancane gini ya to, Mas. Tak Gini ya. tak bedakne kowe tak kon jumeneng mergo kowe tak istimewake. Berarti jenengan sayang karo aku. Ora mergo nggur sayang. Nek sayang cium sik no nek sayang. Iki jek diga awakmu nek wong-wong iki nyindan paripurna kondur. Ya. Kowe kok jek entuk tambahan gawe aneh. Apa itu, Mas? Sungsung tratak. Gusti. Ora iso, Mas. Berarti aku nek mbotenno berarti terus karo aku, Mas. Kowe seneng karo aku ya, Mas. Ngene iki malah pikirku ki bingung dhewe lho, Mas. Bingung piye bingungmu? Kowe tresno karo aku bareng tak sawang ki wis cantik. Ning bareng isor astagfirullah. Lho, astagfirullah ki kenapa lho, Mas? Ora ono. Sing penting pitepangan sik. Geluk jo geluk. Mas Kamerun. Lha wo. Kowe ngisor ndek mau roh ngisor astagfirullah to. Heeh. Kuwi wis operasi lho Mas. Masa Wis dioperasi Pripun to jenengan pun ndereke Mas Kresna kuwi wis awet tahun pira Mas adereke Mas? tahun 2015 Kuwi tak tabung lho Mas. ditabung. Apa kesangku nyindan ki satu mlumpuk tak go operasi ning luar negeri. Negeri kok neger. Nganggo ning swara teloro. Terus Taiwan. waduh dari Taiwan. Terus Bukan nek maneh. selebritis lho kowe. Yo yo no. Presiden A koke. ayo apa? Apik kuwi lho Mas. Apik. Ya padha kakane lah. Terus neng luar negeri Kula Taiwan. operasi, Mas. Heeh. Operasi maneh nak lanang. Wis sudah ladak. Saiki Terus aku sakniki kok dadi wedok. Dia wedok tos. Nggih, nggone kula pokoke sabun gip. Sik, sik. Tegese saiki asmane ya asma wedok. Iya. Asmane sinten? Indira. Indira. Nek jaman isih lanang, Indro Aji Gondo Kusumo. Sesuai KTP. Wong lanang kok jenenge Endro Aji Gondomayit. sinden ngeten iki enten lagune lho. Lagune piye? Wong lanang ora gelem ngaku lanang. Rina wengi senenge jarian. Tak kira eni bareng wis cedak jebule panidi. Paniti. Nah. Iki ditajak sae Mas, mumpung ngadeg nih. Iya no, tanjakne no. Tanjakne sisan. Tajake suarane sisan, mumpung. Kasih operasi berarti Mas. Nah, sik bar operasi dekmu terus mulih neng Indonesia. Oh lah iya nggon iki saiki wis kaya sabun gip. Wis mengkurep koyo sabun gip ngono. Terus Wis tau jajal pabak lho ya Pak ya. Wah! eh. Ngaku dhewe Oh, rasa lang tak gragas babak iki. Kaya ngene iki yo doyan. Doyan. Lho lah aku pas mendem kok. Oh, pas mentem to. Oh, tegese ki awakmu operasi wedok dandan ayu ki nggih nyepaki wong mendem. Oh alah. Terus mulih nang Indonesia. Nggih nyuwun sewu Mas anu. Heeh. Kan nak mantun operasi wis dadi. Ya. Kula diweling kali Pak Dokter. Melinge. Cara Jawane, Heeh. kan nek Korea kan kula ora iso nek. Heeh. Dek Indira, sekarang kamu sudah jadi wanita seutuhnya. Nanti kalau sudah nyampe Ngawi, jangan sampai kena air selama 1 minggu. Oh, dadi ra entuk kena air. Nggih. Bar dioperasi ora entuk kena banyu. Heeh. Kula mantuk becak. Becak, heeh.
Ah wong Saka bandara, pamere ning bandara. Taiwan kok mulih bicak iki lho. Lho aku lah danane tak nggo operasi. Operasi duwite ngepres. Kono becak. Oh ya wong biayane larang kok iya. Nggih, kula medun. Kok kowe gak ngomong Pak Bak? Gak lah kono ku kenal. Urung kok kenal, urung kenal. Dadi urung dijemput Pak Bak. Belum. Oh ya. Aku medun terminal Ponorogo, Mas. Heeh. Kan perang hari ini kan cuaca hujan. Heeh. Kemarin enak senapak, Mas. Heeh. Hujan dower kula medun jelek. Keblek aku. Mas. Waduh. Wes aku ning toilet anu kuwi terminal. Heeh. Tak delok nggonku. Mas. Dadi lho operasine kuwi piye? Lah pukul sakmene to. Delak butun. Bang. Lah mbok yo digono-gono aku tak geceke sisan ngono kuwi. Sakit lho, Mas. Ki pas gase yo. Atur Pak libur sekno. Nggih. Gojek sinambi mlaku. Ngaturaken lujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah dalu nika saged sowan wonten ning Merican. Merican, Pondok Merican Jenangan Ponorogo. Ponorogo. Mbak Indira nanti bisa suara cowok, suara cewek? Wani piro? Loh. Wani piro? Lah piro-piro wani no aku ya. Wong padake dalang tipis ae. Iya. Kae iki kok tau balik ketung. Apa nggih? Hitung kabeh rampung. Ning nyuwun sewu mak anu biung cangik. Heeh. Kok kula niki anu duwe ki ra patek doyan, Mas. Sing du- pakana pitik ya ora Ra doyan. Pakana dusku ya ora doyan. Umpama diopah nyambung lho piye, Mas? Dek mau wis ping pindho kaya ngono. Kepoh-kepoh kaya ngono kok. Nah kok. Jenengan Alah, mbok ya dituruti wong ya ora kelok. Dek mau nganti kopoh-kopoh kaya ngono masa jek kurang. Opahe nyinden to, Mas. Umpama jeneng buang gak apa-apa aku. Oh. Lho, Nek butuh duit soalnya. santiku iki Dek. Niki babile saking keluarga. Enten Merican pamungkusan. saking lagon. Halo Merican, halo. Ngersake lagon apa Bapak? Wonten ing kirim panggung. Napa badhe ngersakne lagu napa monggo? Lagon apa? Napa Pak De? Monggo. Napa? Sri Huning wonten Sri iki. Huning. Ngajeng nyuwun apa ngajeng halo Ibu. Halo halo Merican, halo. Kowe engko lak nyedak Pak Bak kuwi engko suwe-suwe. Kabeh dianggo. Napa Pak? Oh, dang kuning belakang. Sing Belakang, Bu. mriki sing sisih kanan panggung. Ninggal Jaga katresnan. tresnan. Menti kuwake napa nyang piyambak? Pakal napa nyang piyambak niku? Yo nyanyi dhewe no sampean. Lho, mboten sing nyuwun niku Ora senawak kowe iki ya tanggung jawab. Nawani ya ngaturi kok. Lho, oh gak teges iki nek cara ngawi nggonku, Mas. Heeh. Umpama nyuwun lagu kuwi nek gak nek wakil kuwi 50. Heeh. Kuwi cara ngawi. Lho nek kene mbu. Mungkin ora kok. Oh gak. Enggak. Ya. Gur Mas Anu. gur arep pengemisane dadak halu-halu. Hale. Menawa. Nawak-nawakne. Kena tanggo tuku wedan jahe. Apa sih Sri Uning apa mudangku apa-apa? Ah ya. Sriune. Ya coba swara lanang wedok apa iso jajal? Insyaallah. Nah, wedok sih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sinabut lawan putri. Piye? Wah. Kaya apik. presiden tenan. Kaya wedok tenan. Ngono kuwi enak teknike ya anu ne. Wonten to, Mas? Piye teknike piye? Saya menawi kula kan zaman Heeh. kuliah ning Solo. Heeh. Kan wargine Pak Darsono. Ya. Dik, kowe nek pengen swara cewek, Heeh. sikilmu kempiten. Weh, dikempit. Terus meni swara. Nek wedok dikempit nek lanang Nek benggang. Coba saiki nganggo dibenggang ndang suarane. Oh, Aku ora pengen dikempit. aku ora sabar kok. Aku pengen Selak mampu ya. ora. Wong barang ngono kuwi riwen kok. Jare weh iso. Nek. Oh, dipegang iso lanang tenan kok. iso malih Heeh, iso malih. kaya sulapan. Kaya sulapan model. Lanang. Wedok. Swara lanang iso, swara wedok iso, saiki swara genggek. Tegese Bu anu lek ngaturke bawa kuwi lho. Kimochi. Emoji. Jenengan iki ya eneng-eneng kok ya eneng ya. Lah mbok menawa iso ya. Kae seneng-senenge kepethuk siliramu.
Cakepanmu piye cakepanmu? Cakepanmu piye? Kayak padane Pak Sukron iki. Lho piye to cakepan sing bener piye to? Dok wiwit. Duk wiwit piye to? Gak truk panggung ngono to, Mas? Duk, Oh, duk. ora truk. Oh, Pak. Engkel. Mari ki cakepan. Wong kowe ora duwe truk kok. tuku to, Mas. Cakep satu sampe apik. Lapimu. Duk marek, duk pranggung, Janegara. Lho, Piye to ki? ate Mas Jawa Timuran iki piye? Kok malah ludrukan. Duk manggung, Kok ijek drone to? Mas aku kami sotol Mas. Baruan iki kan perlu didandani. Duk, Duk. Duk ora truk. duk. Nagara. Mas Kamerun, Nggih. iki Mbak Indira iki kejaba sinden ning omah sambenane angon wedhus. Mosok to? Oh, wedhuse akeh. Kula niki ingkang diwastani sinden 35 ya iki lho Mas. Galima ya kuwi. Erong perang 35. Apa kuwi? Pesene wedhus. Oh. Oh. Dadi nek iki sinden dus. Oh, jare kabare wedhus sak kadang galek lanange aja manah kuwi. Tak lanang dhewe ya. Ayak wingi nek cemple lenjeh. Piye? Piye? Cemple umume lek jegar. Heeh. Ya pae nek cemple. Oh, berarti gak sedok kirik wis dadi cempe berarti. Cemple. Ngebela. Bebelo. Bebelo kok ngebelo. Perang lho Mas ngebel golek batu. Waktu semono urung eneng HP ya Wis nyo. enak ya HP-ne cros. Nyengkel. Bebelo. Enak HP-ne cros kok. Mosok Cros. gak duwe cros. Gak. Ora kena iki ngetros. Oh, berarti dagelan miskin nek enggak duwe. Miskin. Bebelo wirat maya. Lanang. Tan urung sriune gundu Gugur. Gugur. Gak gundul. Urung disirar cukur gundul ning urung kanthi cukur gundul wis gugur. Oh, gugur disilet ganti gundul. Heeh. tan urung sriune Wedok. Gugur dadi mustikane Nah. Dilanjut lagune Srihune. Mas. Oh, tambal ban sel we. Sring kok. Mosok langsung tambal ban. Sing mat-matan sik. Lho saiki zamane modern kok Mas. Dadi ini sore jagaran dangdutan kok tengah wingi nyangge klasikan. Oh, Wis diwale. gak gelutan. Timbang sing ngendangi timbang dijak gelut kowe manut to kono. Wis manut ya.
Penak ora. Balik rasake ya piye masuk lar nyangkane bingung kok. Mosok to yo carane piye ngono lho Mas. Laras. Nek swara ki laras ora kok penak. Oh, larase piye ngono? Larase ya lumayan. Sama-sama. Iya. Telaske. Ngedangi angger jenglengan bablas. Enak to Mas. Penak apa aku kecilik kok. Kok iso? Lah Pak Rudra gleng ngono jebule iki bablas tok. Matur sembah nuwun. Nggih. Sami-sami Dik Indira. Nggih. Mas Kamerun, Nggih. iki ana welingan dik mau. Nggih. Nah, iki saka Mbah Imam. Mbah Imam Sing ngripta. ingkang ngripta langgam. Nah, menika nyuwun pangestunipun Mbah Imam langkung rumiyin katuran jumeneng wonten pepanggungan nggih Mas Kamerun. Nggih, dipun Nggih. aturi tindak panggung. Nggih, monggo Cah disepoti Cah. Ya. Monggo-monggo Mbah Iman keparenga pinarak mriki derek atur panglipur katur para sutresna sami Mbah Iman. Nggih. Mas Kamerun menika Mbah Imam menika pengrawit sepuh wonten Pondok Mrican. Pengrawit ugi pencipta gede. Pencipta gending, ya, Lagu. pangripta lagu. Nggih, sugeng dalu Mbah Imam. Nggih, pangestu panjenengan wilujeng. Nggih, Mas yo kuru-kuru sepuh-sepuh nggih tasih saged Syukur nenggani alhamdulillah.
panjenengan anggenipun ngasta. Nggih, alhamdulillah pangestunipun. Nggih. Nggih. Nanging saderengipun kula badhe ngaturaken dhateng anak wedok Sinten? Genduk Uun. Oh, nggih. Nyuwun pangapunten. Kula niku ngertos wonten Facebook kok nyewu Bapak Bejo niku sing sedo sinten. Masya Allah. Kula mboten mireng saestu. Kok ngantos nyewu niku wonten Facebook kula ningali niku. Ya Allah. Nggih. Bapake. Senajan pun kadolarsa kula nderek bela sungkawa nggih. Nggih, matur suwun. Ya Allah. Nggih. Nyuwun pangapunten niki. Nggih, mboten ana napa. Niku bareng kula sumerep Genduk Uun. Masya Allah ya Allah. Nggih, nggih. Enget Mas Bejo kula. Nggih. Oh rencange bapake. Nggih. Nggih. Mugi-mugi Nggih gandeng kula griya kula nggih wonten mrican. Nggih Mas Bejo niku daleme njumok bonsari ngrika dados mboten ate panggih. Mboten ngertos asale gerah. Nggih. Nuwun sewu menika kula ngaturaken langgam nggih. Nggih, monggo langgam pangriptanipun panjenengan menika. Nah, menika dipun wonten bawanipun menapa mboten, Pak? Nggih, wonten. Nuwun sewu Mas ingkang asta gender kula nyuwun slendro songo Mas. Oh, slendro sanga. Nggih. Anu kok mbok bilih jumeneng saya kali lengkap nggih boten napa-napa sepuh. Nggih. Nggih. Pun merdika mawon sak. Merdika Nggih. panjenengan. Nggih, Kira-kira nggih Mas, nggih. Nggih. anu mengke pesen nggih kali kerja. Nggih. Menika anggen kula ndamel langgam menika kula sukani ira-iran Putri Sangga Langit. Oh, nggih, Putri Sangga Langit. Nggih. Monggo. Prabu Klana Sewandana Narendra ing bantarangin ngayonaken sangku sumo nenggih Dewi Sangga Langit dilalanya rengi duta saking Blitar Kidul laladan ing Lodaya Prabu Singa barong nenggih nanging kasor lan sang klana Sewandana. Nggih. Menika dipun bukani celuk napa saking gamelan, Mbah? Buka celuk Oh, mawon. celuk mawon nggih, monggo. Ya. Tu enguni caritane Dewi Sangga Langit putri ing Kediri dasar putri ning Narpati Sulistya
ing warni tur hamarati katulus olah bawani gantes sarta luwes alus bebudene ora mokal lamun akeh raja lan satriya ingkang ngayunake nanging iman datan ana nuju prana penggalih sang retna mung sawiji kang den esti raja putra klana sewandana narendra ing bantarangin saka wewengkoning bumi Ponorogo mula bukaning budaya seni diluhung reyok Ponorogo Yuk gonggominan Mas Kamerun joget.
matur nuwun Mbah Imam. Menika anggenipun ngripta taun pinten, Mbah? Janipun sampun dangu sanget Mas Sampun dangu nggih. Nggih gandeng kula niki enten mriki keplesit kaya arit, kepencil kaya percil. Dados nggih mboten enten kanca seni wonten daerah Semarata, wonten Selaung, wonten Pulung. Dados wonten jenengan niku kula niki nggih niku mboten enten kancane dados kang seni. Nggih. Dados menapa nyatane anggenipun repto Luar biasa. Sing kula gumun piyanyine pun sepur suarane cek utuh. Cek utuh, nggih. Nika jamune napa, Mbah? Jamune namung napa sego tiwul. Lah tek benten kalih sinden kula lanang niku. Niku jamune iwak kirik niku. Sanes, Mas. Apa Saniki jamu? kula pun ganti kok. Ganti apa? Rica-rica nyambik. Nyambik malah. Nggih, matur nuwun Mbah Imam. Nggih, pangestunipun. Gara-gara malih lho, Mbah. Nggih, insyaallah mangke nggih. Nggih. Mas Kamerun, Nggih. nah, kita tampilkan lagi pesinden idola kita, Mbak Tuti. Nah, presiden. Oke. Ya, Cah, spoti, Cah. Ya. Selamat malam Mbak Tuti. Selamat malam, Yeah. Mas Dalang. Wah, jan sinden nek renyah ngene iki piye, Mas? Sampe nek umpama duwe bojo ngene iki piye, Mas Kamerun? Renyah nek ngeten niku modele galak, Mas. Galak. Galak. Kira-kira sampean rabi karo iki entuk sesasi nu modiar mesti. Nek bodak modare mboten, nek yo piye? ngenes paling. Ngenes. Suwe-suwe cilik-cilik ngoten ya Pak Denge. Ora usah cilike cilik dhewe kok. Lho, nek perkara perempuan nggih. Nek kanggoku perempuan galak itu galake ora asal lho Pak Denge, mesti ana alesane. Contone. Contone, niki mboten mengekang nggih, sing pun rumah tangga. Lah contone niku nek galak karo wong lanang niku mesti alasannya karena satu, kadang laki-laki itu angel diatur, ngoten niku. Bisa juga di luar itu begini-begini perempuannya nggak tahu. Kan kita wajib mengatur, suami istri kan harus seperti itu. Nek Iya. jenengan pripun? Ning ngono kuwi ya kudu padha pahami. Kene ngopo kok kala mangsa wong lanang mau diatur? Kuwi wong lanang sing duwe pemikiran kurang pas. Aku ki kepala keluarga kok diatur karo anggota. Upama ya sak lumrahe. Berarti ini termasuk anggota. Loh, lah nek dalam keluarga, suami, istri dan anak. Kepala keluarga adalah seorang ayah. Lah nek jenengan medine kaya padha karo anggota keluarga. Neng jabatannya lebih tinggi daripada anak. Oh iya no, perempuan itu lebih tinggi kok. Nang dhuwur pokoknya nang dhuwur terus gak gelem nang Ya isor. ora Pak mesti ya, Mbak. Ya sok nang dhuwur, sok nang isor ya kali saiki ngene, Mbak. Wong wedok aja kandha mesti jaluk nang dhuwur. Contone dandan-dandan omah, wong wedok wani menek nang dhuwur. Loh, ya kalau ora apa-apa ta Pak De. Kan kadang enek wanita yang serba bisa ngono kok. Kan saiki nek ondo to. Menek selingkit-selingkit ya tekan lho. Nggih ta Pak De? Lho, heeh nggih boloku Nek gak wedi. Gak. Kula digolek nek sing nampani. Nanti kuwi. Pripun kabare Pak sehat? Alhamdulillah sehat. Syukur alhamdulillah. Jenengan sehat? Lahir batin? Waras, Mbak. Waras nggih. Waras. Oh, pulau-pulau Berarti sehat nek pulau-pulau sehat nek gak waras sing do mlaku tur dalan gak klamben sehat gak waras. Batine aman ta jenengan? Aman. Aman nggih, rapopo to? Aman. Onderdile aman? Aman. Pipisnya aman?
Alhamdulillah. Warnanya apa pipisnya? Waduh. Lah jaremu kena kencing manis. Lah niku lho, aku ya mengkhawatirkan tak Lah iya tekoki. ndek wingi ndek mau ya cerita aku kena kencing manis, Mas. Anggere roh wong wedok ayu pengen pipis. Kencing manis sih gak ngono ya. Lah piye? Kencing manis contone enek. Jaremu nek roh wong wedok manis pengen ngencingi ngono. Oh lambemu. Ya nak atur Pak Niki Nipun. iki manis semua lho niki. Mosok mbok kencingi semua Pak Di. Cantik nek ki wong wanita. Lah iya to. Pripun? Permintaan Ini cantik ki wong wanita. nesu, dheke nesu. Mungkin nesu moro-moro anjlok lho Mbak Indira niku. Mesake lho. Wancel mbok ya wis ben. Sing dianjloki lho mesake. Oh, gelet e. Selantap ning kok. Ora kok. Kowe iki dadi wong mbok ya sing sabar, ora usah ngopo to galak-galak adu metu marahi tuwek ndang stroke. Aku yo sabar kok, Mas. Sepiro Mbak Indra? Sepiro? Kesempatan Mak seluk kok. Lho jenengan Mas. Piye? Nek gula. ngaturke napa, Mbak? Nggih, pripun wau Mas Dalang? Enten Nggih. pamundutan. Mbok dereng wonten. Nah, mbok menawi Bapak dereng Ibu. wonten. Nggih, mbok menawi Bapak Ibu ngersakne menapa cobi ditareni. Kamardikan panjenengan nggih saged nyuwun pirsa sing rawuh wong iki kancane wungon akeh. Ngersake napa, Pak? Jalukane tambal ban. Podang kuning. Podang kuning belum, gubuk asmara belum. Belum. Sing teng mriko nggih dereng. Napa, Bu? Tambal ban iki Caping ngendi? gunung. Saping gunung. Napa, Pak? Sing teng mriko ngersake napa? Kabeh do arep nambalke ban. Lestari jare. Banyak permintaan Mas Dalang tinggal. Nggih. Ya diatur istukan Tampil pokoknya. tampil ban engko sik, engko. Anu sik sing rada Nggo Indira asapa Mbak Indira nggo tambal ban. tambal ban iki Mbak Ayu iki. Mbak Ayu Ketake apa mantep Mbak iki. Indira? Heeh, ketake ya. Nah. Engko diduetke karo Pak Bak engko. Siap. Heeh, cocok Bapak nih. dan anak. Heeh. Ya. Nggih. Ini Pun sak merdekane jenengan Pak Tutik napa? Nggih. Monggo. Niki kan banyak pesindennya toh. Heeh. Niki Mbak Uun. Mbak Jadi Uun. berdua napa bertiga jadi Oh, nanti ya, waktunya Oh, enggak Ya, masalah. Monggo Mbak Monggo Mbak Un dikancani Mbak Un. Mbak Tutik ya. Mbak Ayu nanti urut ngelerek. Tanjakne kabeh. Yo, Mbak Un yo. Yuk dua-dua. Nah, yo. Dua. Yo dua-dua sama Mbak Un. Nah, Senggel Un. ya mriki maka. Dibawani sik, Mbak. Napa? Apa ya? Pocong. Ciri khas Pak De. Pripun Mbak Tuti? Kowe Bisa omongan senggel. karo aku. Sesuai umur Un ya, berdua. Yes. Apa niki? Suara terbanyak voting napa? Gubuk Asmara, Podang Kuning, Lestari. Monggo, pupung enten iki mengke serabar lho, Pak. Wis ndang podang kuning ngono lho, mbok Heeh, tawakne podang kuning. ora mbok Ya. wehi. Ya mbok menawa lho. Wis Un. podang kuning sik. Heeh. Tawa terus. Ya. Coba dibawani sik saka Mbak Tutik. Nadyan wujud temong peksi. Bayah. Mas Kamerun. Nah, iki biyen nom-nomane zaman sekolah ki Mbak Tutik ki seneng aku lho, Mbak. Wah, tenane. Tenan ora ngerti ceritane kok ya. Banyak cerita Nek Mas ini. ora percaya tekonono Mbak Tutik. Banyak cerita kalau kali Mas Dalang niku sebenarnya. Jenengan pengen ropo ora? Gak. Enggak. Karo. Lah sama mesti pengen Ora ora masalah pengen, Dik. Aku Lah, enggak pripun? percaya turipane sampeyan. kan mben. Nek ben wis rasa jungkap meneh, sing nungokne bawa ki ngenteni Asline- kesuwen. Iki ki ora ngungkap tapi cerita. Oh, cerita. Belanono Un. Apa bener seliramu nguber-uber dalange? Lah kono tak uber ya gelem lho. Tak uber ya gelem. Wah, kuali untuk tutup toh. Kecekel tapi sedelok. Oh. Sedilok Baru terus. ucul bar. meneh. Sedilok terus bar. Bar. Lah piye anggere Sayang nanti Dek dulu Ben iki toh.
dadi yangku anggere tak ambung malah angop ya gah aku. Lah nek saiki piye? Yo. Saiki wis gak. Saiki wani apa ora? Dempene rabi pisan wis gagal iki rabi neh pisan. Ya, tapi niki enggak to? Aja. Sing iki diopeni nganti sak akhir zaman. Ya ben teko kiamat gak apa-apa. Ya. Geser Mbak Uun. Nggur ngomong geser kok nget-ngeti wong. Ora masalah. Pak Bang rokok kolu ka lho. Kok kaget. Perlu gebrakan. Iya. Ket mau kok sampe celuk Pak Bang, kene kangen ngono kok. Kangen saja ya. Ora Jane napa to Pak Bak? Kon rene diaturi rene. Lah iya jane nek apa? Aku kok curiga. Curiga. Lah yo suwe ra ketemu to. niki wae wis disetel kok Pak Bak jare kon karo Ayu. Ora. Ini wis kulino karo anake. Pak Bak, Abak yo, coba. mereka di suwun Mbak Un, Pak Bak. Aku gak nyuwun kok. Sampeyan kuwi lho jare kan. Kangen aku nyawang kok kene cukup kok. Dan diaturi. Pak Bak monggo, Pak. Pak Bak. Oh, mriki yo, Cak, sepati, Cak. Nah, sepati apa iki? Ya, monggo Pak Bak. Lho ora iki sepote Bo, sambut. bo, bo. Walang keke. Oh, malah kekek jare. Neno lane. Ciceke kok gek rarang tepat. Mas anu Pak Dalang, Piye? saderengipun wonten pengumuman. Pengumuman? Mobil AE 1185 CB mohon dipindah untuk keluar. Oke. Sampai dipoto, Pak. Ngefans jenengan Mas Yogi. Masalah. Lah iya. Enggak langsung dipoto. Kok nek ra wong elok gak ngono. Pak Imam. Niki mang foto pindah. Niki mang foto. Nyun sewu. Wis Mang mau. foto, Rin, mang foto sekejap. Mang foto riyen, Mbah. Wes. Monggo, Mbah. Sak cekerekan. Sak cekerekan riyen. Ojo karo aku ijen. Aku ra ketok bagus wis ngawur kowe. Entah dipoto. Heeh. Sampul Yasin. Nah, Sampul Yasin. yo. Yo ngono. Sampean niku dienggo sampul Yasin niku. Nggih, ya ampun. Ora apa-apa ki ngaji wong akeh. Nah, Entuk itu pahala. rezeki. Pokoke bolak-balik. Lho, malah ngedepi aku. Aku tekan-tekan. Lah iya. Model. Aku tekan-tekan terus. Ngeser apa trapece? Nyuwun sewu lho Mas Kresna. Nggih, dos putih. Jenengan niku lho. Heeh. Adoh-adoh king Mantingan. ngawi mantingan. Ngasto dagelan budhek kaya dijak riki. Lah iya. Nek budhek Sing- piye? Lha iki lho sinden iki lho. Tak takoki nyuwun sewu asmane sinten, Mbak? Nami kula Nah, sampean. Namine sinten? Wis ya wis, makasih. Kobong. Wis, alhamdulillah. Sik baleni. Alhamdulillah. Baleni sik, baleni. Alhamdulillah. Wis jan nyenengke. Sepeda malih Pak Bak. Mobil AE 1185 CB sedan merah
Tolong dipindah Avanzanya mau keluar. Oke. Nggih monggo, tolong dipindah. Nek kok iso ngarani aku budek. Lha iki mau tak delok Mbak Uun. Daleme pundi, Mbak? Kula mediya. Sampun kagungan garwa, sampun kagungan putra. Genah. Genah. Denek kowe. Jajal. Mbak Mas Dalang lho nyun sewu bujange daleme pundi? Kula mantingan. Asmanipun Sukresna Agung Nugroho. sampun kagungan putra. Sampun. Genah. Genah. Jajal sampean. Asmane sinten, Mas? Kamerun, Daleme Sragen. sampun kagungan garwa. Sampun. Mana-mana? Oh, budek tenan. Budek. Budek kok teko kene ngisin-ngisini ya. Lagi Allah. ngerti iki aku nek budek iki. Ya Allah. Mbak Uun. Bajengipun sakmenika sekolah dateng Wonten anu pun SMP. SMP niku alhamdulillah. Sehat nggih Mbak Uun? Nyuwun sewu Mas Kresna. Anu ingkang putranipun ingkang Bajeng kelas pinten? Sing Bajeng Nggih. kelas 3. Nah, SD. genah to genah. Mas Kamerun Nggih, sampun kagungan putra. sampun. Mana? Deh. Nyapa? Arep bocah endi? Jajan. ya? Cek nanti ya. Nyapa? Pak Bak, Nyapa? daleme pundi? Medion genah no. Pun kagungan putra. Genah Eh, anak kula loro. eh, Rencana bojoku tak tengine. eh. Sing Bajeng niki ajeng kuliah. Bojomu arep mbok tengi parep mbok gecek karepmu. Nggih. Aku kirung teko tekan kono. Nesu. Eh. Nesu. Lah napa enten? Bojoku arep tak tengi neh. Anakku loro. Lah kuping cerdas lho Mas. Cerdas. Kuping cerdas kok. Kupingmu cerdas, ning selek. Astagfirullahaladzim Mas. Drijine ora utuh. Ora utuh. Drijine Mongso. ora utuh. Jajal dihitung. Ya Dihitung, ampun. dihitung. Nek cara Mbak Un tak hitunge ya. Heeh, Ya, dihitung. 0 lu patmo 6 7 8 9 10 10. genep Genep. jajal bijimu. Dekean mikmu. Nah, coba dihitung sik. Ya. Jitek loro telu papat 5 6 7. Lho. Astagfirullahaladzim. Driji iso 7 iki. Ya Allah. 10. Bisa hitungan ya? Jiro, lupat, mo. 6 tu 8 9 10. Alah ora iso hitung. Delokan to. Kempet kempet. Nah. Heeh. Iya, jitek loro telu papat 5 6 7. Madhep ora ora ngandut. 7 no e. Ciri kowe iki. Coba balenono. Heeh. Jitek. Ai. Nah, lha ngono. Rasa nganggo tek. Ya ngono kuwi lho. Sing mare kisir ya sitek kuwi mau. Perkara tek ilang pira? Hitung-hitung perkara teke kok ilang 3 ya. Nah. Ngene iki lho. Kuwi lagi tek Ya pisan. Allah. Lah nek teke ping 3 ya entek. Baguse anake sapa? Anake Pake. Nek gede tadi apa le? Mantri. Mantri apa? Suntik. Suntik sapa? Heeh. Gak dadi maling sih ta. Wah, Biasanya dadi maling. Ya Allah, ya Allah. Nggih. Piyayi jan. Niki gak panjang umur lho, Mas. Panjang umur. Piyayi niki. Heeh, piyayi niki. Jan ningali napa niku pasuryane ngoten lak ketok mlumpuk ngoten. Nggih, empuk modele. Pasuryane niku mlumpuk. nek ra mlumpuk apa ya kon siji kono-kono kon tutuli pitik. Nah. Nek kaya ngono. Iki nyuwun sewu. Mas, iki pomo iki bojoku, iki bojone sampean kono. Heeh. Kene ya ta. Entuk ta ya sing dahar. Entuk lah kono sik dahar tak ya ta. Heeh. Anu Diuun, Iya, Mas. nanti kalau kita habis nikah bulan madunya kemana, Dik? Kita mau ke Bali, ke Singapura, gitu ya. Oh iya, kita nanti ke sana ya. Dek Tuti. Apa? Nanti kamu minta bulan madu di mana? Ora jeneng bulan madu. Mau nukane apa jenenge androk rambut tukok-tukok niku bulan madu. Mangane jere kosong kok bulan madu. Mula Ya kenapa bulan madu iki? Sudah biar yo wis rasa bulan madu. Wong kok jenenge bulan madu. Ora paten. Diuun, kita nanti di Bali anu ya, apa itu paling tidak itu naik mobil yang bagus. Mobilnya apa? Ya paling enggak naik Alphard dong. Oh, apa? Kita kan orang kaya. Dek, supaya kita nanti hidup bahagia, tur jauh dari kecelakaan, kita naiknya becak saja ya. Kan becak pelan-pelan. Kasihan tetangga kita, kasihan. Sesudah naik Alphard, kita nanti masuk rumah makan bleng, ya toh. Kamu minta apa, Dek?
Aku sukanya makan steak. Oh, setik. Sama. Aku juga. Dek, kamu masih hobi makan pentol celup kan? Ya aku tak tukokne pentol sing rada gedhe. Lah wong jaman aku karo Mas Kresna yo megane tukokke mie ayam kok ki. Kasihan sekali. Habis kita makan, kita nanti minum yang enak apa, Dek? Aku sukanya minum jus jambu. Oh, sama. Aku jus jambu. Jus jambu. Dek, supaya hidup kita nanti itu bisa kaya, kita yang sederhana aja pakai jus debok mau. Airnya banyak. Kere sekali ya. Nanti kamu sudah jalan-jalan, kita nanti masuk ke toko emas. Kamu ingin beli apa? Aku beliin gelang dong, kalung gitu. Berapa karat? Berapa karat? Ya 24 karat dong. Oh, aku belikan. Aku mbak tukokne apa Mas? Gelang karet kemarin tuh masih ada toh. Silakan dipakai untuk tanda kalau kamu istri aku. Lah iya tapi Sesudah nanti beli gelang, kamu nanti aku belikan kalung ya. Yang beratnya berapa? Paling enggak ya 50 gram. Oke, 50 gram kalungnya ya. Sik. Dipikir, oh gak. Kowe engko supaya ora njaluk neko-neko, kono tuku kalung 50 gram kowe tak kalung nyarit ngono piye? kowe engko. Sudah jangan dengarkan tetangga kita. Ayo segera bawa aja. Iya. Ora gekno ki wong uripe ora perlu pamer-pamer. Pamer gimana? Urip Kita orang kaya. Kita orang kaya tahu bego loh. Bego loh. Lu bego. Aku tahu dari tadi aku tahu kamu ki emang orang kaya. Kaya apa? Munyo. Tahu mau manis dong. Tak kei. Ayo senior. Ya iya. Senior. Jenenge nuruni ya ngono kuwi. Ayo, Un. Ya lanjutke bawane nek. Teko apa nek mau? Teko Sumarata. Halus manis nangsa Sing dahar do diwarekne ditelase engko nek wis ngunggahne gendeng ya. Kamu kok berisik toh kamu. Yang makan biarkan makan. Berisik kamu. Orang nyinyir ya kamu nyinyir ya. jenenge kanca ya bagekke. Tak tembak kamu. Kuwi iki wangune iki ora kowe sing nggo. Sapa? Ayu. Tembak. Ayu sing cocok. Ya men. Ya, ganti bojone kana. Ayo. Ganti Pak Tutik ya. Iva. Iya, jadi Iva. Iya. Ora, kowe aja ibah-ibah kok nek pradene ketok keneh malah cilaka widare njonjuk ibah. Ibah ngono mah. Angel metu Mas, angel metu. Raku. Ya, kowe iso nyora apa ora? Aku nyora iki lho. Iki lho. Ante bojo kok nyuara dia dari ora percaya karo bojo. Lha kowe iso nyora apa ora? Hah? Lah ngerti ora kebok ya. Ngoyak kowe nggo apa? Ayu-ayu pirang-pirang bangkrah kentongan kok. Sapa ngerti nek eneke nggo aku tok kuwi lagi do lunga. Lah, umpama eneke kowe lho tak pakai kirik. Eneke kowe tok tak pakai kirik. Sakira emo lho Mas. Nah. Ya aja piye bagus sing ngene iki lho. Kowe iki jane bojo apa musuh? Ya.
Nano Nganggo nyuruh, lambene gen seksi. nyanding Ape kowe ndang dirampungke ngopo to iki? Bukannya pinter. Iya. Iya. Nyanding bisa dadi tombo Langsung ning gendinge apa gending? jare podang kuning. Oh, Pak yo sik sadar yo, wis sadar. Wis sadar ki yo. Garap tayub. Oke, Ya, ya. langsung podang kuning dados keca. Ya. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng tidur anggonku ngiteri. Ora krasa esuk awan nganti
kasih Mbak Uun sama Mbak Tutik duduk Suwun, dulu. nggih. Pak Bak Nggih. tetep berdiri sik. Oh iya, oke. Iki ngancane anak wedok no. Goleke bungsu. Lah iya goleke mungsuh anak wedok sik. Ayo Dik. Ah. Pakmu atas. Ah. Ayo Dok di Tul sepot. jahe nak jahe jadul jahe ji Buntul jare banyak doke badul kare Sekalian Mbak Sela ayo. Tul Diri. jahe nak jahe jadul jahe ji Buntul jare banyak doke badul kare siji Abang-abang kandero lontong Ikan side kuburan mayit Ambil abang kena kodo-kodo Wadah kubur golek duit Oke, menika sampun minggah Bu Cange, Oke. Bu. Niku leres putrane jenengan Mbak Ayu niku. Anake bojo kula. Eh. Anak kula manak lho pripun. Hati-hati men marang keceplosan. Lho piye cah kene omahe kono kok. Jare awakmu sing nyeponsori. Gae. Gae Mas. Ora kompak. Ya iki anakku. Nduk Ayu, Ah. Dalam. sampean duwe pak ngono kuwi seneng apa ora gone? Isin. Lho kok isin? Napa? Isine? Lah anake ayune koyo ngene pake koyo ngono. Nyun sewu nyun sewu. Sik aja melok ki suruhan ora. Eh, Aja melok-melok. iki Iki keluarga. urusan keluarga ki meneng. Saya urusan keluarga iki. Ya cok. Diurus sik, diurus. Niki ngaten nyun sewu Piye? Bucange. Heeh. Niki genduk kok bapake kaya ngono kok anake ayu. Heeh, mergane. Niku enten sebab musababe. Sebabe. Apa to kuwi sebab musababe? Tangga kula niku nggih ganteng-ganteng lho. Oh, Nggih. berarti anak arisan. Lho, ora dadi bojo kuwi bayangke. Lho, kae ganteng Oh, bayangke tok. Nggih, donga ben iso ngono kuwi ngoten. Nek kaya kula asine ya ndek ben yo gagah gedhe ndek jane. Gedhe. Gedhe dhuwur kok gedhe ndek. Lha nek ngeten dhuwur katarak ngono niku jenenge. Niki setunggale niki nduk sinten menika? Nggih, kula Sela. Onela. Ayo, iso mluntuh ngono kuwi. Kimplah-kimplah ki dudu beli ngene. Napa sing mluntuh? Sampeyan niku ketok mluntuh. Meluntuh. Meluntuh. Nggih. Oh, nggih. Kok apane sing mluntuh sampeyan aku ora tak kok apane lho. Lah kula mboten ngertos meluntuh niku napa? Duh, mati iki lho. Mluntuh. Lho. Melun. Kowe ngerti mluntuh? Mboten. Kowe pengen ngerti mluntuh apa ora? Apa? Kowe ngerti blundu? Mboten. Mun haha wacok ngono. Dan seneng aku nek ngene iki. Coba Pak Bak nembang kalih anak wedok Anak wedok. karo untuk Sela. Nah, Udang kuning wis Mas Naryo. anu tambal ban nek ngurung kok. Tambal ban. Wah, lah niku musuhe adike no. Oh, adike tambal ban kok. Dong niku ta. Oh. Dong dong. Ade ya der ya. Lho ki sak omah kok. Iki karepe Dik Sindung Bima wi nggonku kon budal kabeh ngarep karek kucing rembes kalo. Endi adike, endi adike? Lah niku nabuh niku. Yo Mas. Nah. Ya rene lho. Kamu tambah. Rene. Nah, rene le. Duduk, duduk. Yo duduk. Duduk. Nah, niki anak kula sing cilik. Wis sampean anake iso ganteng, ayu niku wis. Kandhani tanggane ganteng-ganteng pokoke. Sampeyan ora ngandel mesti kok. Lah iya. Kalah sampean niku. Lah iya. Iki didhawuhi nyanyi le. Kowe nek nyawang Mbah Kamerun iki piye? Gila. Iso gila iki lho. Nyenengke lho piyayi iso mluntuh kaya ngono kok. Ayo nyanyi. Kowe ngerti nono mati. Umpama ketemu kowe jek nang lewat to. Lewat neng ndi? Lah, Lewat neng ndi? lah temune ning dalan. Rupa mesakne kaya ngono sampean anu kebelet ket pirang tahun to, Pak? Omonganmu gak enak. Wis iki. Mosok rupane ngene. Lah iya. Enak rupamu, omonganmu gak enak. Gak enak. Kowe ki ambek anakku ngono gak sopan. Mosok Pak Kamerun tuwake sampeyan rupane ngene terus. Lah
Ngono kudune kuwi piye piye? mesake no? Piye kudune? Kudune ki ya wis. Ben ngene iki ae. Kowe nuturi anake malah nemen kowe. Rasa guyu. Ayo. Ayo guyu, ayo. Tapuk pisan, tapuk. Tak tapuk. Lho, tak tapuk. Aku malah ora guyu lho. Katarak. Katarak. Tak tapuk. Slentek kuwi ngono slentek. Bebek. Kompak karo anake. Iya. Ya, tambah ban coba kaya ngapa? Ya, tambal ban dados keca ya.
terima kasih. Nah, menika tambal ban sampun dipinangkani. Nah. Ki sinden telu yo jumeneng bareng. Nah, bareng. Pak Bak dikancani Pak Bak. Engko Pak Bak tak klik rokok Pak Bak. Nah, ya. Engko diudut. Anake sampean udut ora sing lanang? Dereng to. Oh ora. Ya. Maknum. Manuk. Apa kek anak lanang nggih padha mawon karo ngejinguk Pak. Lah iya. Ayo. Yuk berdiri Cah. Yuk disepoti yuk. Sinden telu berdiri. Oke. Yuk. Sing tengah anakku. Juliane nate tak tatur barang. Kuwi Ngedus barang. iki ora girap-girap. Sapa? Bocahe. Bahkan rong Jawa cek cilik. Walah. Bareng gede. Yo gila to yo nek ngene. Wis dikandakne. Dan 3 bidadari sudah berdiri. Diri. Ya. Ya, ini lagunya napa para rawuh? Badhe ngersakne napa? Ya coba. Gubuk Asmara? Gubuk Oke. Gubuk Asmara. Ya. Oke. Oke. Aku trinsingan. Kelingan. Kelingan. Lali kok. Oh, kelali. Kuwi asline jenenge Gembus Asmara asline kene. Kok saged lah. Heeh. Lara-larae pripun niku ya ampun ya ampun ya. ampun. Mergane nek nang gubuk ora nek gembuse iki gak enak. Yuk dadoske Gubuk Asmara. Lanjut. Asmara
Oke, terima kasih. Nah, Mas Kamerun, ini ada permintaan lagu. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun gending Roro Jonggrang. Nah, saking Gareng Randu Somoroto. Oke. Menika bonus 50.000. Nah, alhamdulillah, matur nuwun nggih. Nah, menika sinden semua berdiri Roro Jonggrang. Ayo semua berdiri. Tanjak nisisan. Nah, enggak Pak. jenenge panyuwunan ya dipinangkani. Nah, yuk semua berdiri. Roro Jonggrang. Yuk dadoske to. Roro Jonggrang to. Yuk. Iya
nangis jagat Sampai bawah. putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe adik sekti Bandawasa Terima kasih. Kripik gedang, kripik tela. Nggih, Sidedang Waton Rata mengko disambung ana gara-gara nggih. Nah, ya. Nutukne lagu sik. Ya.